Misalnya, ini contoh Mas Aziz. Misalnya Mas Aziz keramat iso terbang ning Mekah. Ketemu kula, kula didoni, disadungi. Tetep tak pisoi Mas Aziz terbang ning Mekah. Artinya apa? Nabi dengan segala mukjizatnya kok فظا غليظ القلب tetap لانفضوا من حولك. Artinya mukjizatnya Nabi sebanyak apapun, ketika secara sosial beliau salah, andekan ya, tentu andekan karena nggak mungkin terjadi. Tetap لانفضوا من حولك. Makanya terus Ibnu Khaldun mengatakan هذا الدين sesuai fitrah salimah, bahwa peradaban manusia dibangun dengan akhlak. Nah, kalau sudah ngaji seperti ini, dawuh Imam Wahidi, ketok mukjizate dawuh وإنك لعلى خلق عظيم. Ya, terus niki barokah ngaji niki sing kepengen keramat aneh-aneh stop. Mergo kepengen tok ora ngarah kasil, pun stop mawon. Sampean manut Gus Baha, ora usah keramat tapi mlebu swarga. Nah, kali ini ada yang sedikit lucu juga nih ya. Ada acara ya, sebuah acara pengajian yang dimana di situ ceramah-ceramahnya diisi oleh Gus Baha. Namun dalam acara tersebut dihadiri juga oleh beberapa orang habaib. Salah satunya adalah ya tokoh pongkor, tokoh pentol dari para habaib ini, yaitu Bapak Taufik Assegaf. Dan dalam acara ini, Gus Baha ini membahas tentang keramatnya para leluhurnya Habib. Nah, jadi Gus Baha ini menyindir leluhurnya para Habib yang katanya keramatnya itu sakti-sakti, yang bisa menurunkan rantai dari langit ataupun bisa terbang ke Mekah kalau menurut si siapa, Gus Baha. Jadi Gus Baha mengatakan walaupun ada orang yang sakti bisa terbang sampai ke Mekah, ketika dia diludahi maka akan tetap dilap. Nah, seperti apa ceramah yang disampaikan oleh Gus Baha, dan di belakang Gus Baha ada Habib Taufik Assegaf yang mungkin sedang panik. Yatim di rumah Pak Palenya. Seterusnya sampai عائلا فأغنى satu. Terus kepenak karena agama ini sesuai dengan keseharian kita. Dan Allah ketika mensifati dirinya لهذا الدين الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Sudah lah, pokoknya ngaji mangan, ra pati paham lah, penting mangan. Sudah الذي أطعمهم من جوع. Allah mensifati dirinya itu sederhana, المطعم yang ngasih makan, وآمنهم من خوف. Di Indonesia baik-baik saja, aman-aman saja. Kita ngaji agak ditangkap, kita gini-gini ya. Ya sudah, baik-baik saja. Dan itu yang paling disenangi Rasulullah SAW. Nabi ketika ditanya أي الإسلام خير يا رسول الله قال إطعام الطعام. So nggak Islam itu sampai mangan-mangan ya Islam. Coba andekan kita bisa terbang ke Mekah setiap saat. Sudah waya mangan ra duwe, sumpek. Ada orang iso terbang tapi makan apa? Ada. Lancar. Dan itu luar biasa Nabi ketika. Kulo niku cocok. Ya selain iso terbang maksudnya. Tapi ini penting kalau aturaken supaya agama ini menjadi gampang. Sebab itu هذا الدين, saya sering cerita kemana-mana. Ketika هذا الدين cerita peradaban, saya sering cerita di banyak dosen itu sampai nangis saya cerita. Coba agama ini mensyaratkan iddah. Iddah itu kalau ada perempuan diceraikan suaminya atau tinggal mati, itu kan potensi ya. Ini misalnya Jumat, Mak. Kalau dalam kitab fikih kan talak yang sunni itu في طهر لم يجامعها فيه, ketika suci dan suaminya tidak jima. Misalnya kamu nikahi janda, malamnya dijima suaminya, paginya bentrok terus cerai. Terus kamu nikahi nggak ada iddah, terus punya anak yang nggak mirip kamu sama sekali karena produk awal. Produk awal. Kon salat wangel ra karuan, nak mangan wangil, guling ra karuan. Ngundang kowe abah. Kayak apa? Tapi barokahnya iddah itu selesai karena orang yang boleh dinikah harus براءة الرحم. Berarti Islam ini mensafaati sekian orang karena tidak terjadi اختلاط الأنساب. Kayak apa baiknya Islam? Diatur. Tabanni juga sama. Saya pernah ditanya seorang dosen, "Gus, kenapa Islam mengharamkan anak angkat?" Yang diharamkan itu intisabnya, bukan anak angkatnya. Kalau kamu sayang, monggo. Tapi kalau anak angkatnya sampai lupa nasabnya, kemudian nanti ketemu saudaranya nikah, itu bahaya. Terus nanti sama saudara angkatnya pegang-pegang, dikira gak batalkan wudhu, padahal ajnabi. Itu yang gak diinginkan Kanjeng Nabi. Belum keangkuhan. Ya, misalnya wonten tiyang tipe anak angkat kula gaya, anak angkatnya Gus Baha terus lali keluargane. Lala bapaknya jenenge Parmin terus muni anakku ayo repot. Oh, itu kan mendidik keangkuhan. Mendidik apa? Sehingga Islam إبطال التبني. Dulu pernah ada periode orang nyebut Zaid bin Muhammad. Terus Allah membatalkan ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Akhirnya disebut Zaid bin Haris. Tapi sayangnya Nabi tetap sampai jenis Sayyidah Aisyah mangkelnya bukan main, karena pernah Zaid ini akhirnya punya anak namanya Usama. Niku nak jajar Sayyid Hasan, niku kayak gula kopi, sitok ireng, sitok putih kuwi. Niku nak meler umbelen, kan Nabi kadang ngendikan niku lho apa sisi corong Jawa kon ngresi. Sayyidah Aisyah gak gelem, umbele cah ireng kan gak enak. Jebule malah sing nyisi Kanjeng Nabi. Wih, mulyane Usama sing nyisi malah. Artinya sayangnya tetap tabaninya dibatalkan, tapi sayangnya tetap. Kayak apa Rasulullah SAW. Jadi kalau minta, dan itu di tafsir Basit itu yang saya paling suka, ketika orang kafir bilang لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء. Itu orang kafir mintanya kan aneh-aneh. "Muhammad, saya mau iman asal kamu menjadi orang kaya raya, kemudian kamu tidak akan membebani kita, atau Mekah ini menjadi sungai yang menjadi subur semua." Itu yang paling kurang ajar bilang gini, أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرؤه. Lebih parah lagi ngomong gini mereka, أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. Gini loh Muhammad, Allah turun dari langit terus gandeng kamu sama Jibril, terus tangan kamu diangkat, dimaklumatkan, ini loh nabi akhir zaman. Itu di semua riwayat ahli tafsir mengatakan, kenapa Allah tidak nuruti itu? Karena ketika konsep Quran itu rasional sesuai fitrah salimah, orang yang menolak itu angkuh. Meskipun minta mukjizat, itu yang menolak itu angkuh. Sebab itu kalau suwon, Quran itu ya yang keseharian. Kita secara sosial ya الذين ينفقون في السراء. Kulo sering cerita, kalau kamu merantau ke Jakarta, nemui teman misalnya Zaid, ketika berteman kamu sering ngasih uang. Sekarang Zaid jadi menteri atau jadi pengusaha di Jakarta. Dulu ketika berteman kamu sering ngasih uang Zaid. Ketika tersinggung والكاظمين الغيظ. Ketika Zaid salah والعافين. Kamu ketemu di Jakarta pede. Coba ketika Zaid miskin, bu jotos-jotosan, bu mel-melan. Sekarang jadi pejabat, ditangkap sama karena dendam. Makanya Ibnu Khaldun ngendikan, هذا الدين, agama ini itu diatur secara sosial. حتى Rasulullah SAW من أيد بالكون كله لو شاء, orang yang bisa menggunakan sarana mukjizat apapun di dunia ini, itu saja diatur oleh Allah. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Misalnya ini contoh Mas Aziz, misalnya Mas Aziz keramat iso terbang yang Mekah, ketemu kulo, kulo didoni, disadungi, tetap tak pisoi Mas Aziz terbang yang Mekah. Artinya apa? Nabi dengan segala mukjizatnya kok فظا غليظ القلب tetap لانفضوا من حولك. Artinya mukjizatnya Nabi sebanyak apapun, ketika secara sosial beliau salah, andekan ya, tentu andekan karena nggak mungkin terjadi, tetap لانفضوا من حولك. Makanya terus Ibnu Khaldun mengatakan هذا الدين sesuai fitrah salimah, bahwa peradaban manusia dibangun dengan akhlak. Nah, kalau sudah ngaji seperti ini, dawuh Imam Wahidi, ketok mukjizate dawuh وإنك لعلى خلق عظيم. Ya, terus niki barokah ngaji niki, sing kepengen keramat aneh-aneh stop. Mergo kepengen tok ora ngarah kasil, pun stop mawon. Sampean manut Gus Baha, ora usah keramat, tapi mlebu swarga. Niku ngono sing gampang-gampang. Mpun kula waca niku mon, mengke kula mon. Niki tesih wonten seprapat jam. Terus niki dawuhe, saya ini dikasih kitab napa niku Al-Kunuz Kunuz Sa'adah Al-Badiah fil Anfas Al-Aliyah Al-Habasyiyah oleh Habib Muhammad bin Husain. Beliau muridnya Habib Taufik. Habib Muhammad bin Husain bin Anis bin Alwi bin Ali. Sering belajar Ihya sama saya, saling istifadah. Saya juga sering baca kitabnya Habib Ali ini, Al-Fawaid Al-Mukhtarah. Ada cerita, mungkin beliau yang ngarang sendiri tidak bisa lucu karena tidak biasa lucu. Kalau saya biasa lucu, beliau cerita. Ada fadhoil manakibnya para sadat. Ada orang awam yang lainnya tersiksa karena ada kayak banyak. Ada orang awam tertawa-tawa, kata ini kata Habib Ali. "Kenapa kamu tertawa-tawa?" "Ya itu kan babanya mereka yang harus niru kan cucunya, saya kan enggak. Jadi kalau saya goblok sah saja." Tapi kalau Habib Habib ini misalnya Habib Fakih Muqaddam Muhammad bin Ali Ghazali عصره وجنيد وقته gitu. Semua putune we kapan aku dadi ngono kan. Tapi kalau orang awam ya Habib Ali. Nah, itu dia yang disampaikan oleh Gus Baha yang membuat yang di belakangnya tuh ya, yang di belakangnya si. Pongkornya para Habib panik, nggak bisa berkata apa-apa, gelisah di belakang. Tapi pinternya Gus Baha ini untuk mengolah kata-kata, sebenarnya itu sindiran yang sangat dalam, tapi seolah-olah itu kayak kata-kata biasa aja gitu. Padahal itu sindiran yang sangat dalam tuh untuk para habib-habib yang ada di situ. Yang kasihan itu yang di belakang itu, si Habib Taufik itu kayak gelisah gimana gitu, atau mungkin takut ada sesuatu pembahasan yang lebih dalam atau bagaimana itu. Oke, dari situ silakan tulis pendapat kalian di kolom komentar.